awas ya. Yo. Jaran kepang mangan pare klambi apa sing marai nalika wadi utir-utir dibonjong kadi andol-andol ora kuat rasane ngepikir timbang mumet yo bali kumpul nalika wadi utir-utir dibonjong kadi andol-andol ora kuat rasane ngepikir timbang mumet yo bali kumpul ora kuat rasane ngepikir timbang mumet yo bali kumpul ya awas ya. Rojak nanas enak diwadahi gelas
hati-hati ger kabeh padha sumingkira ing dalang ing cala Gusti sanane wangi patikane pitung dina pitung wangi yo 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 ho a e e ha e e a e ha e wis awas ger yo wis yo
hati-hati ya. Oh, oh, awas ya. Oh, os. Srengenge nyunar kulon pranahe anu ing gocek ana wit-witan pating sepruit atine katon asri tanya sak isine. Ya, yo. Mak cewek. Tak. Ayo, Doni perang yo, Doni. Ah, maem wae, kita mau Doni maem wae. Ayo, persiapan yo. Samret kamret kapal kapal kendang riyan katipu kipal konange lurus retro samret kelo carane panyong lang larake iki macan manggap manggap megap jaga dong kalian libra musa jaga kenane yo kanyoto gawe gembira yo Slamret kamret kepol gonggong kendang rial katipu ngimbal ponange lurus retro slamret belok jaran ke panyung lang marake higel macan mangap megap megap bocah kanang galeya hati perah bocah cakap genan reyak kanyoto gawe gembira. Yo yo, selamat kamret kempol ngutong kendang rial katipu ngimbal konange lurus retro selamat belok carane ki panyung lan barake higel macan manggap manggap megap bocah kadang galean hati prang moso cakap kenane yan kanyoto gawe gembira. Ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara kang nyata gedhe ombake gulung gumulung ora kendhat saben wayah ana jamo kang nyata wani sembrono kreta kencana dadi titiyane pasuryatiwa rana tandingi katon sumunar kanyam samake ora kabeh dewa bisa nyaksake.
Kembang-kembang tebu, kembang tebu cacahe pitu. Kembang-kembang tebu, kembang tebu cacahe pitu. Kang mitu marang guru ben lakune ora kleru. Kok kira kembange apa? Ae, a, ae. Yo, hae hae. Ayo. Dori putih ditandar ning kebon ageng. Dori putih ditandar ning kebon ageng. Aja mleret tiba nyemplung. Kok kira kembange apa? Kok kira kembange apa? Kembang jambe, kembang jambe dirance-rance. Kembang jambe, kembang jambe dirance-rance. Rungono pituturi ben ra gedhot tambe burini. Kok kira kembange apa? Jae jadol jae ji guntel jare banyak doke pacel kari siji tol jae jadol jae ji guntel jare banyak doke pacel kari siji abang-abang mas gandeng rada angitan sithik kuburan mayit lambu
Ayo. Sari utama lebih asoy. Wasik lagi yo. Anganku ngambara anambos mega ngitung lintang sesula padang rembulan tak goleki ana ngendi simpen rena tak titipi kita ngatatak ing jantung lengitan lunglungan kang rambatan amo sarang angkat jiwangga tak kirimi layang kitir tak samper keangin semilir para krasa sliramu tansah kepikir. Rina wengi wewayangmu mbeta atiku Singotirata saumpama kapan baya aku bisa genggam lintang rengga endahe rembulan. Aku samar. Oh mandek sik. Piye to iki? Ya ngene iki nek ra tau melu latihan ya ngene iki. Yo sampun. Nggih. Aku samar kuwatir lamun tak sabar sakar makar tinggal orakan cengkar ngalah kanan mama nunggu tak
beda atiku sing umpama kapan kaya laku bisa genggam lintang ranggo entahe rembulan Aku semar kuatir lamun cocokan sekarang ngarane ngara ora kang cegar ngelakan terbapa nunggu temen sing nirda kangana longga-longga ketika awas yo ayo do mapan ki malah arep nanti kuwi yo ngobangi godaan sateruse ning desa marga aku hanggole sing tak tresnani winjiku ucul alonga mangetan Surabaya tarasnya Bali amang ngulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku nyang Jakarta jebul ora ketemu ada klinciku aja beda aku terus bali nyang Semarang linciku wis ana kandang ala jebulane grusa-grusa kapuro nafsu kasane montang mati ragate akeh aku dhewe kang kebehante